Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang puji nikmatan Bapak Kepala Sekolah, mugi Bapak Ibu Guru, ingkang saduluring pilan rekan-rekan kelas nomor ingkang kula tresnani, mohon kita sedaya ngucap ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang sampun maringi nikmat lan kewarasan kangge kita sedaya. Mugi sapunika kita sedaya saged mangempal wonten acara perpisahan sapunika. Kula wakil saking kelas rencana kelas 9 mengaturaken matur suwun kagem Bapak utawi Ibu Guru ingkang sampun julawaken kula lan kaca-kaca dhateng pawiyatan menika ingkang dangunipun 3 warsa. Boten kraos kula lan sak kanca-kanca sampun nglampahi nganggo rawuh pawiyatan mriki. Wonten ing acara mriki kula piyambak turut rencana nyuwun pangapunten saking Bapak utawi Ibu Guru. Kita kula sakelipun ngapunten mbok menawi kados kalepetan ingkang dipun sengaja lan boten disengaja mugi Bapak Ibu Guru kersa ngapunten sedaya kula lan recan-recan. Sapunika kula lan recan-recan saged dadi pawiyatan komentar kanggene kula wates bilih menawi gadah kalepetan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.